Ya. Menawi kula tutup-tutupi Gunung Sapitu bebasan mestenipun badhe kawiyan sedaya para dewaning ulama ing Demak Bintoro niating Bathara Katong tikus kawan kancik mboten sowan kula balela wonten Demak Bintoro. Yen toh dina iki balelo ana iso dalem desa. Saiki aku ndak takon lawan kowe. Perkarane apa? Kang mongko yen ndak petuk antarane Yayi Bathara Katong lan Bapak Patah Sultan ing Demak Bintoro iki isih kalebu sekadangan dene apa? Saiki sliramu rumangsani andahan oleh Demak Bintoro. Nang iku ora ngatonake kewajibanmu kudu sowan ana ngarsane Kanjeng Sultan Bapak Pak. Apa to diperkarane tak takon. Menawi kados ngeten kula badhe mbeberaken unek-unek dhateng ati kula. Apa to sing ati? Bersih. Menawi Raden Kasan nalika semanten dipun paringi alas gelagah wangi kalih Rama Brawijaya Kertabumi. Ya. Gelagah wangi kababat dados kutha raja. Kasan madeg Adipati Nata Praja wonten ing Demak. Sedaya para wali dewaning ulama nyengkuyung kaliyan Raden Kasan. Sakmenika jumeneng sultan. Sejuluk bebeh patah jinjuningrat pantek panata agama Kalipatola Amirul Mukmin. Mongko niku anggenipun jumeneng sultan boten nyuwun palilah ngarsane Rama Brawijaya Kertabumi. Ngoten niku anak kurang duga wantun panguwasane wong tuwa. Dadi bab kuwi. Nggih. Nek Kanjeng Sultan dadi Sultan ana Demak Bintoro tanpa entuk palilahe Sinuwun Prabu Brawijaya ana Raja Majapahit lara atine. Leres, mergi napa? Menawi kula pendak kala mangsa kula nyembah kalih Kasan. Mongko Kasan niku tiyang kleru. Kula wantun dhateng pernatanipun Sinuwun Prabu Brawijaya Kertabumi menawi aku pendak kala mangsa sowan wonten ing Demak. Ya. Aku ngerti sing mbok arep. Nggih, Tapi tenane kabeh kanggo tumbal lha mergo kowe ora seneng. Yen toh sekadangmu dadi sultan. Saiki kaya ngene. Bathara Katong aja salahke lawan Wonosalam. Wonosalam mung duta, Wonosalam mung kabeh mau kalbu saka guru. Aku rumangsa katindih panguwasa ana masa dalem Kanjeng Sultan. Lah ing kene aku entuk bukan Kanjeng Sultan supaya ngripih lawan Kyai Hadi Pati Bathara Katong. Ya dina iki Kyai ayo toh bareng-bareng ngestokke gawe Kanjeng Sultan barengi kelawan Wonosalam suwan ana ing Praja Demak Bintoro. panjenengan dipunutus kalian Raden Kasan ya bapak. Kula ngertos nek sampean tuhu bekti kalih babah patah jalaran menapa sampean niku tiyang napa sampean niku tiyang kere patukiling bale sampean niku bajingan sampean niku begal nanging sampean niku saged kalian Kasan sakmenika panjenengan derek mukti
Hasan anggenipun dados sultan wonten Demak. Bathara Katong. Nggih. Sithik kowe ninggal marang atine wong salam. Nek Oh, iku betul, doleh. betul. Kowe kudu eling. Bathara Katong. Nalika Kanjeng Sultan Bapak ning gone alas Glagah Wangi. Sapa sing ngrewangi? Wono salam senajan wono salam nalika semono isih wong melarat gendong jagat wong kere batu klembale. Nanging kabeh mau muktine Kanjeng Sultan mergo aku sing ngrewangi. Nek cek kaya ngono lara ati. Saiki Wono salam. Mergo nggonmu ngrewangi kelawan Kasan mergo menempelake kamukten ngaresane Raden Hasan. jawab menengo lampu. Bathara Katong. Saiki karis pesan kowe gelem sowan ana ngarsane Kanjeng Sultan apa ndadak kudu tak peksa? Wono salam. Tenimbang Bathara Katong nyembah marang Raden Hasan luwung kukut jagatku. Bathara Katong. Dudu lumrah bocah cilik yen tok aku kegelutan dadak oleh papan kene. Yen pancen kowe wong lanang kang sedang ngajak kegelutan ngalur salam aja dadi papan kene. Metu bocah rantis. Metu njaba wono salam. Prajurit. Yai Pati Mesopati. Wiwit dina iki kowe aja nganti cincin tanggung gedheke atimu. Aku njaluk wono salam aja nganti cumandha ing Ponorogo. Irit prajurit satu kowe. Kamu yang makan bocah baik-baik. wong-wong saka Demak. Kula saka kuwi siapke titian kuliman Puspadenta. Menika sampun semeton.
langkah ojo nganti salah ojo nganti salah maju maju ayo bareng tindak maju bareng langkah ojo nganti salah ojo nganti salah maju maju ayo bareng tidak maju bareng langkah ojo nganti salah ojo nganti salah ojo nganti salah ojo nganti salah maju maju ayo bareng tidak maju bareng langkah ojo nganti salah ojo nganti salah maju ayo bareng tidak maju bareng langkah ojo nganti salah ojo nganti salah Yeah.
kaget piye? Pas ngene mabuk blokno nganggur kok. Dadine kowe kaget. Kaget. Kowe ndang, ndang. Nggih. Oke. Kowe apa? Action. Aja,
Kire. Cile. Kire cile. Ojo kalah kowe yang duwe jeneng. Aku yang mah kalah. Aku sak kodane sak mati ya. Biasa kowe. Mana saksa. Sama aku surat Pak. Surat pan. Iya. Tak kena tidak salah. Asu rat tahu man mandi. Asurat tahu mandi. Yes. Hei, kowe malah jeneng aku kok. Lah piye? Ya. Kowe ku surat kepatus. Enak. Nantang kowe. Nantang aku kowe ya. Tonjokan tidak banyak beli. Tonjol kagak banyak tangan-tangan. Tangan-tangan bisa jajang ini loh. Yo. Maju. Ora apa. Ora apa. Ora apa. Dipat, ayo. Ayo, cepat. Jangan tumpah. Londongi. Ada ini apa? Tuh, bener. Londong kupat, jangan tahu. Maksudnya? Siji loro telu papat, namanya maju. Ayo. Balik dong. Cepet.
Ais. Ha. Ais. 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 Tinggal. Ngawur kowe. Masa ngawur. Memang gas katan ora. Katan le. Lah mbok buan. Apa aku kamu itu piye? Undiang kowe. Kancane blak. Udang lo. Kancane blak. Ire. Ire untung suwek ngono. Pegat. Pegat. Pegat iki lho omah. Celeng kowe. Lah, ora. Apa? Lah iki kowe. Oh, betul kowe. Ora. Apa? Ora betul ora. Ora. Apa? Ora. Apa? Yes, yes, banget senenge kok. Banget senenge. Piye? Blok-blok kancane. Mana matamu? Mana matamu? Mana ini ah? Mana ni? Prajurit sing siaga. Cek siapa? Yang kusine dipancang. Dipandang. Dikuaplok, dikuaplok. Apa? Didione wis didoi. Ono. Cap, cap, Tak, tak, cap, cap. Iya, apa? Oh, iya kowe bolak kowe. Bolak kowe. Ah. Ini lah jujur kok iso. Blok mi. Dok nek. Dipancang aku gerak, dipancang aku soe. Lah yo kusoe. Ora. Lah sapa? Niru. Biru.
dia, Mas. Jawa Timur.
Rayumu kaya kidang kang kecaton. Ya. Mabur kan manuk serikatan kang nyambur walang. Senajan kowe mlayu, Gus. Senajan kowe mabur. Ngene, ora bakal awal saka tanganmu. Sumbermu wis kaya metane gunung. Piye? Yen kowe duwe ajek aja. Ayo, langsung arep aku ae. Empuk kene papan kene, Gus. Sopo sing bakal dipani lemah antarane aku kelawan kowe. Stop. Ora mung semua. Nek papan kene. Aku kerjaan, Gus. Dan kowe bisa memberi kelanjutanku. Nek mau manung kowe. Ayo. Awan. Aku kok bisa. Ojo seneng lan gemuyan papan. Ojo kaya bocah wingi sore. Rang durung kerampungane. Ojo sing keset kulite. Durung ana sing gedel balunge. Nae. Kenapa kowe wis wani oncat ana tengahing perang? Yo, Sing mbok karepno kepiye hae? lakoni. Kan durung nyambuan aku wis loncat sak dengan bagan. Nanging aja bener-bener papan kang rumpin, Gus. Kang buktake sapa sing bakal temeganing pati. Basuki mobil. Sok sapa wae duwe kekarepan. Yo. Mesti ana pangorbanan. Ning papan kene aku duwe kekarepan. Apa bener? Pangorbanan kumung ning kowe. Gus, ngomongno tembung kang pungkasan. Rigane ati dan bisa jatuh dari Gusti. Banjur. Dan manungsa ora bakal bisa ngalahke Gusti. Yen papan kene ganti saudara. Ora usah ngandel ki atase balung kanjile kulit. Ayo, Nek aja. Ayo, rumpet gak ning papan kene aku ora bakal wiris. Ayo, mancelmu kaya apa kowe?
Tidak karang. Yes, yes. Oke. Aku lo bisa. Be. Jos, jos. Lebih terus semangat aku tak jos. Apa lo betul anjing? Mak. Aku piye betul so. Enggak. Taratnya betul anjing kok ora gelang. Enggak mau. Loh, enggak mau. Sampai nalung telo. No. Loh. Bahasa Indonesia. Sukat. Mama. Mau kabeh piye no? Rawon bakso soto sate. Nah itu gini mak man. Jare jare. Waduh sok jaluk panganan enak. Jare. Be. Sabar. Innaruha ma'asabrin. Iya man. Be. Sampai nangan. Tunggu di sini. Be. Wong wedhus ngono. Malah Be. Be. Kaki aman. sikat. Mau tak bapak 1 2 3 kil ya. Oke. 1 ora umum iki. Tapa. Lah budak dadi wedhus. Aku wis kudu man. Sembol iku. Iki ya, kudu iki. Soalnya saya bulan. Sikat tuh, ada orang. Satu. Iya.
Wih, Jurin. Resekso. Iya. Sumbarmu koyo ora wedi mati. Kowe joget mantan ora tau mati. Oh, Saya belum pusing kok karena kami ger. ayo. Iya, berapa seminggu udah itu harapan tuh. Bakal kemah. Bos. Ora usah jangan lan ora usah muntah-muntah. Tanpa nama. Ayo, bakal belakang kakak saya. Oh.
Bala kulo empak nak. Lembak perkara apa? Kesel aku nalu empak Lagi nak. lanturan pirang dina lembak kowe. Lempok kowe iku mak yo ngejak kowe tak gelandang-gelandang malah ngajak melayu aku kok no. Lah kaya ngono, Kak. Lah piye? Ayu kowe tak tarik kowe ndodok ning sor wit. Iya nak. Tak tarik ndodok sor wit. Heeh. Balang kowe mungkur kok sor wit tak tiliki. Iya. Kowe nek kono tinggal bungkusan ah. Lho Tinggal bungkusan. Iya, menengae. Iya, krik kowe bodoni aku. Lah kowe Rumah sakit bungkusan pecel mau. Jebule tak buka bungkusan to ae. Kira ruangan apa? Piye no sorry no. Kenapa? Tajak ketepangan ning gone kene no. Ya tak tengokne. Ya. Sedulur kabeh. Ayo do nonton. Iki ketoprak samudra budaya sing wis terkenal ning desa ning kutha. Muga-mugi saya selalu muga-mugi langgeng selangnya sing ketoprak tanam Agung Butianto. sing ora wetak campana Juki Jantoro. ladalah bambangane sampana. Terima kasih. Muga-mugi laris selangnya ketoprak asli saking tuter wong Nagara. Alah beno aduwe ra ukur ya ben. Iya Kok nak. jagat tetan kulon sampai tekane kawan yo 10 karo Pak RT 6 ya. Iya nak, jalur sepura nak. Iya mergo nggone adoh. Iya nak. Ya muga-muga RT 6 sing nekak kowe lan aku ya. Iya. Sakmu goreng terus samudra budaya kok esuk RT 6 kayane berah. Amin. Limpah. Amin amin nak. Dan kena gue nyekolah lo bocah. Iya amin nak. Tak turah gue mulan ya. Gak mulane aku denger mulane dino. Anak gue yang raci ya gue. Lho, darane raci no nak. Anak raci deh gue. Lah, Pak RT 6 gak. lah ning ndi? Mulan nang gue Mekah Medina. Oh iya, amin Allahumma.